Lalai, lalai kok gak barbar sih? Hatta dana minhul ajal singgut nyedai minhu saking ngeman apa ado iku ra apa. Kowe iku lain. Mbok sing diurusi aja soal donya wis niku. Ku serahno putumu ae, kowe saiki ngurusi akhirat. Al mautu ya'ti baghtatan. Mati iku teko ya maut baghtatan secara ngaget. Wal qabru ta kuburan iku sundukul amal. Iku petine ngamal, ora petine bondo. Bandamu pirang-pirang iso mbok lebokno kono piye? Wong iku dudu peti bondo. Peti ngamal. Lah nek ngamalmu sepiro ae akeh iso dilebokno ning ngene peti iku. Ngono. Nah, iki ati engko nek kowe ning kuburan iku sing iso dilebokno mbok ngamal tok mulane ndang ngamal sing akeh aja kok bondo terus mbok openi ngono. Ngantek rupane kaya bondo. Isbir, sabar. Mboten kuat nih kowe, tangga-tangga kanca-kanca do sugih-sugih kula ngaten to. Lah sabarlah ala ahwaliha. Ing atase ahwale jal ora ana kematian illa bil ad. Ana titi wancine. Warawat Dailam diwetake sapa Imam Dailam ya ana ustune kan citarku dunya. Ninggalake iku amar luweh pahit minas sabar ya ngono kae nek kowe harus sabar itu rasakno ngono kae. Tapi nek mbok waca sabir maknane untuk obat. Sabru kasabri murun fi madzakihi ngono. Pahit. Ninggalno donya iki pahit banget. Wa asadulan luweh dahsyat min hatmis suyuk tinimbang hantamannya pedang mula walayat rukuha ora tinggal ing dunya illa aktahu kejopo patoh mislama yuk syuhada koyok barang kang paring sapa Allah asyuhada ing wong-wong sing sahid-sahid iku ora kowe ora perang sahid ora perang sabil ora apa orang mati syahid ora apa tapi diparingi Gusti Allah kaya wong-wong sing mati syahid sebabe kowe gelem ninggalno dunya padahal ninggalno dunya wabute setengah mati waite ra setengah mati ngungkulit gantem pedang buktine akeh sing ora gelem ninggalno dunya iseh dikandani barang iseh seneng ae mek donya pokoke ninggalno iku piye nek nganti ana sing gelem ninggalno Gusti Allah maringi ora baen-baen diparingi kaya dene sing diparingno wong-wong syahid lah tinggal donya iku piye maksude tinggal donya iku piye watalku utahe tinggal donya iku kilatul akli nek mangan aja akeh-akeh nanti gak bisa ngadek ngoniku tarkul akli iku iya tarkul iku kilatul akli kidik mangane wasab ilan warek ojo ngantek warek jadi nek ameh warek leren ojo mbok kebut ae mudik mau gak mangan sedina terus kaya wong dendam babuh dusana lan geting pengalem bono minan nas ora kok malah narsis kepengen dilemu wong ya babuh dusana iku jenenge ninggalno to mah berat niku kula niku ngono kok tinggal abot-abot pak pestune kelakuan manutai sapaning wong asana ing pengalem wong sing seneng dilem minan nasi saking menusa mesti akhabat dunia seneng dunia wana imahalan kenikmatane dunia bahasa saat ini hedonis itu seneng dunia seneng menikmati dunia seneng dilem dunia waman sarrahu nyenengake ingman opo anaimu kenikmatan kulen naim kenikmatan sing sesungguhnya sing sak bener-bener kenikmatan palyadai dunya mongko tinggalo man adunya ing dunya
wasana alan pengalem minan nasi saking manusa. Aja golek lem, aja warek-warek nek mangan. Siku. Wa rawa Ibnu Majah. Diwetake sapa Ibnu Majah ing anaustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika Kanjeng Nabi mangkanat niyatuhul akhirah sapaning wong tuhu niate man. Iku al akhirata akhirat jama Allahu samlahu mongko ngumpulake sapa Gusti Allah samlahu ing kumpulane man bandane dulure anake utuh dikumpulna mek Gusti Allah. Wa ja'ala lan dadekake sapa Allah hinahu ing sugeman iku fi qalbi ing dalem atine man. Wa atadhu lan nekani ing man apa adunya donya rohimatan halit tunduk. Nah saiki kan moya mlayu donya iku. Iki tunduk teko dhewe. Wa mangkanat sapane wong niatuhu kang mutahi niate man iku adunya donya farakallahu mongko mencerai berikan sapa Allah alaihi ing atase man amrohu ing urusane kocar kacir kabeh ngene sir keluargane kocar kacir kabeh lan dadekake sapa Allah fakrohu ing kefakirane man didadekake baina ainaihi ana ing ngarepe mripat lorone colokno ngono pekire yo. Walam yakti hilan orang nekani ingman minat dunia saking dunia opo ilama kutiba lahu kecoba barang kutiba kangus ditentok noyo malahu kanggu man ano ya wene niatmu itu akhirat ngulek duit lah pokoknya niatnya akhirat enggak aku nek anu iso tanggu nafakoi keluargaku aku ngurus sedekah aku iso zakat iso melok amal jariah sak piturute iku niate niat akhirat. Wa iku ditulungi Gusti Allah. Apa-apane iku didadekno sugih ning jero di kalbi. Muga sugih iku ana sing kon jaba ana sing kenjero. Saiki arang-arang wong sugih jero iku. Sugih di kalbi iku arang-arang. Mungkin ya mergo niate donya kuwi. Nek biyen-biyen iku mbah-mbah kita itu sugih kon jero. Sugih kon jero iku piye? Bahasa Arabe woni. Kosok wangsule fakir. Iki fakir, iki woni. Sakjane woni itu asal maknane ora kok sugih. Woni iku maknane ora butuh. Kosok wangsule fakir artine butuh. Mulane Gusti Allah itu disebut ghaniyun hamid. Mergo ora butuh apa-apa. Kowe duwe omah gedong telu mobil loro truk 15 tapi isih butuh melok antri bantuan langsung tunai iku berarti pekir iku pekir. Mulane aku takoki wartawan itu rumahnya porselin kok ikut antri bantuan BLT itu gimana menurut Gus Mus itu? Lah itu memang orang pekir aku. Loh kok pekir gimana? Kok rumahnya gedong kok? Lah iya, gedong lah orang pekir. Orang kalau masih butuh itu pekir. Kowe ora ndek apa-apa blas kok sok wong sule, gak ndek apa-apa blas, tapi orang butuh apa-apa. Ya sugih banget. Orang butuh apa-apa kok. Lah kowe dibangane duwe motor 15 ngono. Mbok nggo apa? Wong kowe ora butuh lunga ora apa. Mbok nggo apa kowe? Berarti ngelapi. Berarti mikirno bensin bareng. Cuma. Enak butuh terus kowe enak. Wis enak wis. Ora butuh. Iku sugih kon jero iku. Saiki kok sarang-arang sugih pi kalbi. Apa sebab niate ora ana sing niat akhirat itu? Niate akhirat. Sugih iku kok njero. Ora peduli gak dia apa-apa.
tapi ning kene rumangsa subuh ngene galengan. Lawe mok greh tok. Kendi. Ngene ku glegeken sak desa krungu kabeh. Dudono nek syukure nemen alhamdulillah. Bariku ket rokok ngono mbaku mbangilan mblodol ngono iku. Rumangsane sedunya ning wae dikne dhewe. Yo suke banget. Timbangane wonge mobile pirang-pirang tapi pile yo pirang-pirang. Gak tahu glegeken, gak tahu alhamdulillah. Oh, aku tahu di diajakno kanca Jakarta. Diajakno ning restoran istimewa. Ini Gus. Ini nanti yang kita pesan itu sudah saya pesan kemarin. Karena ini harus didatangkan dari Amerika. Dagingnya daging khas sapi kecil, sapi sing jeh pedet ngono kan. Dari Amerika. Sudah saya pesan nanti siang datang dan kita makan siang nanti di itu. Wah. Tenang. Moro ning restoran. Restoran ini jenenge ae aku gak iso maca. Kakean urip mati gitu, gak iso dibocok. Menune barang gue gak iso maca aku iki ngene iki apa tak takokno. Itu yang sampean pesan kemarin yang mana? Ini. Aku ingin buat tak delok ana. Gak iso maca iku apa. Sing tak delok mok regane. Mok 350.000. Wis apa sih 350.000 iki? Kayak apa rupane? Wah, aku wis ra pesen liyane. Pokoke sembah yang lain sampean pesenkan saya sudah nunggu ini aja. Pengen lah sing 350.000 sing kok Amerika ini. Daging ditekakno ke Amerika. Mesti nganggo pesawat jet itu kan. Makna larang lah itu. Warung teko itu wiringnya gede. Ditutupi aluminium api. Pelayannya tako mau makan sekarang apa nanti-nanti. Oh, aku langsung sekarang ngono ae wong. Wis lak kepengin roh. Sekarang dibuka koyak daging mau semene tok. Iya daging ini. Oh, 150.000. Ini tak sendok tolong sendok entek sana. Aduh, semene tok. Ana kentange 12. Ambek kapri apa-apa daging kok semene tok. Masyaallah. Lah kancaku sing jajakno iki ora entek. 350.000. Iki tak batin-batin sing dipangan lagi 100 iku. Isih turah 250.000 gak dipangan. Iman-iman temen iki. Wong ning pondok tak saut. Ha iki ning restoran gedhe. Ning restoran gedhe nyawang isin ameh gak tak aku gak sintek no iman temen nek tak pek kok ya kebangetan temen ketok kampungan ini aku gak antek tenan rampung wes mangan terus tasnya dijikuk tas cilik ngetok no opo plastik wis ne pil macam-macam. Lu kok banyak sekali, Pak? Iya. Ya Gus ini untuk asam urat. Ini kolesterol. Ya Allah, mulane kok gak glegeken. Ora alhamdulillah blas. Ini sugih nek ngono iki suara kabeh. Enak tani mau, petani mau. Ugeh petani mau timbangane wong iki. Wal maqalatu saminatu wal isrun. Pengendikan sing nomor 28 an Abi Bakrin saking Abu Bakar. Kunyai Abu Bakar asmane Dulah bin Jahdar. Dulah bin Jahdar iki
sing terkenal dengan nama As-Sibli. Orang ya, seorang tasawuf, seorang sufi besar. Yang apa sini terkenal ini. Rahimahullahu taala. Ini orang Baghdad, Baghdadi. Jadi dia lahirnya di Baghdad sama dengan Syekh Junaid, Syekh Ma'ruf Karhi, Syekh Sari Sakoti, Baghdad godange wali-wali ini. Beliau ini juga lahir di Baghdad. Baghdadiul Maulid wal Mansa. Lahirnya juga di Baghdad. Gedene ya ning Baghdad. Mansa itu tumbuhnya di Baghdad. Sahib al-Junaid ngancani Sibli al-Junaid ing Junaid. Jadi Junaid adalah sayyidu pimpinane orang-orang sufi itu al-Junaid. Dia ini kawannya Junaid. Kan wong fi asrihi kang ana ing zamane al-Junaid. Sibli itu termasuk Sari As-Sakoti. Itu sakbaraan niku Ibnu apa mazhab mazhabe Maliki. Asa hidup ya Sibli sab'an wa tamanina sanatan 87 tahun wa matalan kapundhut ya Sibli sanata arba'in wa talatina wa talati mi'atin 334 pada tahun 334 Hijriah. Wa qabru ta'i kubure As-Sibli iku bi Baghdada ana ing Baghdad. Baghdad iku kowe nek ziarah ning kubur wah gak kemput sedina. Syekh Abdul Qadir Jailani ning kono, Abu Hanifah ning kono, Syekh Junaid ning kono, Ma'ruf Karhi ning kono, Sari Sakoti ning kono, As-Sibli ning kono. Wa huwa utawi As-Sibli iku min uzama'il arifin, termasuk gede-gede ini wong-wong sing arif billah ta'ala, wong sing makrifat, cara kene ini wali lah, wali besar Sibli itu. Ayo Al-Junaid barang itu. Kala ngendika sapa As-Sibli sing kunyai Abu Bakar asmane Dulaf terkenale As-Sibli. Imam Sibli ngendika fi munajati ing dalam munajati Imam Sibli. Munajat itu matur ning gune Gusti Allah. Nek donga nyuwun ning nyuwun sembarang kalir iku donga. Nek istighosah iku njaluk tulung ning Gusti Allah. Biasane ana hal-hal yang genting terus njaluk ning gune Gusti Allah ditulungi iku istighosah. Istilahnya munajat ini berbicara, berbicara kepada Allah Ta'ala. Bangsane Ilahi an muqtamati, bangsa ngono-ngono kuwi. Lah iki juga gitu, Syekh Sibli di antara lain itu munajat Ilahi inni uhibbu an ahabalaka jami'a hasanati ma'afakri. Itu indah iku ra ngono iku nek munajat-munajate wong-wong ini iki aneh-aneh menarik. Ilahi duh Gusti, ini sak temene kula uhibbu, demen kula kepengin an alhaba yento ngaturaken kula laka dateng panjenengan jami'a hasanati ing sekabehane kesaenan-kesaenan kula, ma'afakri sartane betah kula. Kula ki ambak betah tapi kula kepengin sanget ngaturaken sedaya kesaenan-kesaenan kula. Padahal ku lebih betah kebaikan-kebaikan menika. Ai ikhtiyaji tegese butah kula lil hasanati marang kebagusan-kebagusan kula niku wau. Ma'afakri wa dha'fi lan apes kula, kelemahan kula. Ai azzi tegese ibadah. Khibu. Mongko ados sepundi latu khibu mboten kepengin panjenengan sayyidi duh bendoro kula. Sayyidi ku asale Rasulullah jahu kawi dibuat turup nidae. Iki.
kados pundi mboten remen panjenengan antahabali ing yen to paring panjenengan li dhateng kula. Ae tasmaha tegese berkenan panjenengan li kangge kula jami asayi ati ing sekabehane keelekan-keelekan kula ma'ahinaka sartane sugih panjenengan boten betah panjenengan maulaya duh ndoro kula ani saking kula kula sing pekir mawon sing apes mawon yang lemah saja saya ingin memberikan semua kebaikanmu kebaikanku untuk engkau masa engkau yang kaya raya tidak kepengen memberiku kejelekan-kejelekanku artinya kejelekan-kejelekanku ya biar tak ceklane dhewe ae ora usah jenengan cepengi mangke dinggo nyiksa kula nah artine elek-eleke iki wis pun paringake kula wis elek-elekmu selek-elekmu kono wis ora dadi apa ngono karepe ai azabi tegese nyiksa kula fa inna sayyiati mongko setuhune boten melarati sayyiati ka ing panjenengan wa hasanati utahe kesaenan-kesaenan kula latan fauka boten manfaati hasanati ing panjenengan niku sing golek ukara iku lho orang-orang niku pintere ra karuan ginapa panjenengan kok nyiksa kula barang niku elek kula niku nggih mboten marati jenengan mawon kok apik kula nggih mboten manfaati jenengan kula cek elek cek apik niku jenengan wis tetep sugih tetep mulya ngoten niku mbok empun jalke mawon kok ini tak pinter emang pinter apa jenenge mereka itu biasanya orang-orang sufi ini memang sekaligus penyair sehingga sastrawan sehingga kalau golek ukara itu kayak Umar Khayyam itu dia mengatakan kepada Tuhan yang ngono munajate ning Gusti Allah yang lakoni kula niku mboten saged memenuhi sedaya perintah jenengan mboten saged memenuhi sedaya perintah jenengan mboten saged menghindari sedaya larangan jenengan tapi kula mboten nate nyekutake jenengan. Nah Imam Busiri luwih hebat nah Imam Busiri ku la'alla rahmata rabbi hina yaksimuha ta'ti ala hasabil isyani bil kasami. Ya muga-muga mawon mangke niku jenengan nek ngedum rahmat menika disesuaikan kalih dosane tiyang. Lah kula dosane kathah nggih angsal kathah. Sing tiyang-tiyang sae niku dosane sithik ya entuk sithik. Laya iki ngene iki ngene. Waqat ajazani teman-teman ngijazai ing ingsun sapa ba'dul fudhola sementara orang-orang utama, orang-orang terhormat an akra'a ba'da salatil jumlah yen to maca sapa ingsun ba'da salatil jumati sakwise sembahyang Jumat maca sab amaratin ing pitu pira-pira ambalan hadil abyad iki bet-bet asalasa maca hadil abyad asalasata kang telu iki mim bahril wafir sing bakare wafir ilahi las tulil firdausi ahla wala akwa ala naril jahimi iki telung bed ini kesuwure gaweane Abu Nuwas tapi ana sing ngandakno iku Imam Sibli sing gawe jadi gak genah tapi aneh iku kok akeh sing ngijazah iki kon maca ngono kon maca nek bar Jumatan iki ra bid'ah iki
Pas Jumat kok ora wiridan ora apa kok mau kok ilahilas pemeneh kok terus ditaboi ngono ya tambah. Jadi dibaca ping 7 bar salat iki ngono dijazai. Ora diceritakno ning kene apa dilakoni apa ora. Mau ngendakno nek dijazai ngono ae. Iki yang juga menarik juga ini. Mulane wong ngarani iki Abu Nuwas sing gawe mergo menarik kaya profilnya Abu Nuwas itu memang menarik. Karena dari mudanya itu dia celelekan enggak karu-karuan, nanti ketika tua dia tobat sama dengan Al-Khayyam, dengan Busiri segala macam itu. Dan jangan lupa Ka'ab bin Zuhair dulu zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semula sair-sairnya untuk melawan Kanjeng Rasul, tapi setelah tobat masuk Islam dia bikin sair-sair madah terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ciri-cirine iku keistimewaane yo ngene iki. Ilahi perhatikno, ilahi duh pangeran kula. Lastu mboten wonten kula lir firdausi kangge swarga firdaus iku ahlan pantes kula blas mboten pantes teng swarga-swarga. Swarga firdaus mboten pantes kula ngakoni. Kelakuan kula ngeten teng kene swarga firdaus. Nanging wala aqwa kula mboten kuat kula ala nari lil jahimi ing ngatasen neraka jahanam. Kula niku mboten pantes teng kene swarga. Tapi mboten kiyat teng neraka. Inggih angklo mawon mboten kuat kula. Lah terus piye ngono iku? Fahabli moko mugi maringi panjenengan li dhateng kula. Fahabli zalati ing kesalahan kula. Fahabli zalati ku artine ya diserah reken lah. Fahabli. Ana sing riwayat liyane fahabli taubatan waqfir dunubi dun diparingi tobat niki zalati kepreset kula niki waqfir lan mugi ngapunten panjenengan dunubi ing dosa-dosa kula wa innaka mongko sedune panjenengan niku ghafirudz dzambil azimi niku peng zat kang ngapura dosa sing ageng wa amil nilan mugi memperlakukan panjenengan ing kula muamalatal karimi kados perlakuane tiyang ingkang mulya najan kula niki mboten mulya wasabitni ala nahjil qawimi lan mugi netepaken panjenengan ing kula ala nahjil qawimi ing atase dalan sing lempeng iki dibaca itu padahal nek saya Imam Ghazali ku nek pas sembahyang Jumat iku sadurunge posisi sikilmu berubah niku dianjurno maca Fatihah ping 7, Qul Hu ping 7, Qul A'udzu birabbil Falaq ping 7, Qul A'udzu birabbin Nas ping 7. Niku ping 7 kabeh. Sadurunge posisi sikilmu berubah ngalih sila apa-apa sembujung isih tetep kaya posisi sholat itu baca 7 kali Fatihah, 7 kali Kulhu, 7 kali terus maca donga nika Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi ya muid ya rahim ya wadud ikfina bi halalika an haramika wa bi taatika an maksiatika wa bi fadlika amman siwak. Nek mbok tambahi iki terus ilahilas tulil filtas ping 7 nah. Gak mulai-mulai kowe. Hikayatun, ada hikayah Qadimah Shibli. Datang Imam Shibli ala Ibni Mujahidin. Ibnu Mujahid sampean Shibli ini pantaran lah kacek rong tahun. Sepuh Ibnu Mujahid sithik. Nemoni Mujahid fa'anakohu Ibnu Mujahid mongko ngerangkul ing Shibli sapa Ibnu Mujahid. Ibnu Mujahid
itu sudah tokoh alim, ahli tafsir, ahli hadis. Wa qabbala lan nyucup sapa Ibnu Mujahid baina ainaihi ing antarane netro kalies Imam Syibli. Di antara matanya ini dicecep ambek Ibnu Mujahid. Fasuila mongko disuwuni pirsa sapa Ibnu Mujahid anzalika sing mengkono-mengkono mau. Wah iki luwih senior kok sampean kok nyucup ngerangkul nyucup Syibli ngoten. Ini apa nih? Pakola mau ngendika sapa Ibnu Mujahid. Ngene ya, aku ra'aitun Nabi ya. Aku weruh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fin naumi nalika turu. Artine ngipi, aku tau ngipi roh Kanjeng Nabi ku waqot akbala. Teman-teman madhep ya Kanjeng Nabi Asyibli ing Syibli iki. Faqoma mongko jumeneng sapa annabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilaihi marang Asyibli wa qabbala baina ainaihi lan nyucup sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam baina ainaihi ana ing antarane mripat kali Asyibli. Fakultu mongko matur sapa ingsun ning impen iku aku matur ya Rasulullah. Duh Kanjeng Rasul, ataf alu hadza bi Syibli. Duh kok jenengan kok nglakoni hadza ing niki ngecup antaran ripate Syibli niku. Gawok terus matur aku mbek Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, ataf alu ana to memperbuat panjenengan hadza ing niki bi Syibli lawan Syibli. Syibli kok jenengan kecup ngoten. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, naam iya innahu setunis Asyibli kulam yusalli ora salat sapa Syibli faridatan ing salat fardu illa wa huwa kejaba wa huwa utai Asyibli ku yakra umaca sapa Syibli khalfa saburine salat faridah laqad ja'akum rasulun min anfusikum ila akhiril ayatain. Iku akhir surat itu. Ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum arisun alaikum fa'in tawallahu faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iku janji ndekne iku bar sembahyang ndak pernah lupa bar sembahyang perdu mesti maca kuwi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum iku ayat yang menunjukkan ciri khas kepemimpinannya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ninggune Quran itu ada yang memerikan menyipati Kanjeng Nabi secara pribadi yaiku iku kana apa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ada yang sebagai pemimpin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mukminina raufur rahim. Iki ndekne maca iku terus Asyibli iku. Wa yaqulu lan ngendika sapa Kanjeng Rasul sallallahu lan la wa yaqulu wa bi kaulihi ya. Ba titike siji apa loro? Heh? Endi ora? Endi? Oh siji ora. Loro. Wah, gue itu harus kudu nganggo kacamata juga gue. Wabi kauli sallallahu alaihi wabi kauli sallallahu alaihi wasallam. Nek loro diwaca wa yaqulu. Lah nek ba nek sitok wabi kauli sallallahu alaika ya Muhammad. Jadi maksudnya keistimewaannya apa? Imam Syibli kok ngantek dikecup Kanjeng Rasul itu ditakokno ambean Ibnu Mujahid ketika ngipi itu. Jawabnya Kanjeng Nabi, dia itu tidak pernah sholat fardu kecuali setelahnya dia membaca laqad ja'akum itu. Di samping itu dia juga mengucapkan sallallahu alaika ya Muhammad. Maksudnya Allah sallallahu alaika ya Muhammad. Selawat be aku gak tahu telat. Pasal tu Syibli, bang. Aku
aku ngelilir terus aku takon sapa ingsun asiblia ing sibli amaya kuluhu ba'da sholat. Aku ya ora kandha nek ngipi barang kok tak takoki. Sampeyan nek bar sholat ngaca apa, Kang? Pantaran. Fazakara mislahu mongko nuturake sapa asibli mislahu ing umpamane dawuh Kanjeng Nabi ning impen mau. Aku ndak gak waca apa-apa ya nek maca la kerja aku iku ae aku. Iki nek kowe meh niku ya kena. Wal maqalatut tasi'atu wal isruna pengendikan sing nomor 29. Sing nomor 29 qala ae Asyibli. Imam Sibli meneh iki pengendikane Imam Sibli ne sing 29 iki. Idza aradta tatkala ning arep sira ngarepake sira antas taknisa yen to ayem-ayeman sira billahi kelan Gusti Allah. Kowe nek kepengin ayem-ayeman karo Gusti Allah taala. Ayas kunu tegese anteng apa kal buka atimu ma Allah isartane Gusti Allah. Walayan firu minhu lan ora mlayu minhu saking Allah taala. Nek awake dhewe kan sering hati kita itu lari-lari saja dari Allah itu. Kapan kita itu ayem mek Gusti Allah itu? Iki nek kepengin fastauhis min nafsika. Mongko gelisahlah kamu min nafsika sing awakmu. Nek kowe ayem karo awakmu ayem ya ora iso ayem ning gone Gusti Allah. Nek kepengin ayem karo Gusti Allah, kowe mbek awakmu iki aja ayem-ayem. Galaulah. min nafsika ae patok mawaddati nafsika mutuso sira kecintaan-kecintaane awakmu. Kowe seneng macem-macem ngono kok emeh ayem mbek Gusti Allah ku priye. Putuskan semua itu kecintaan-kecintaan yang macem-macem itu, nanti kamu akan ayem dengan Allah. Su'ilas sibli disuhuni persa sapa asibliu Imam Sibli ba'da mautihi sawise kapundute Sibli an khalihi saking keadaane Sibli. Lho wis mati kok ditakoki fil manam ing dalem turu, artine ning gone impen niku ana sing diimpeni ketemu Sibli, Imam Sibli, terus sing ngimpi iki takok karo Imam Sibli. Fakola mongko su'ila sibli ba'da mauti an halihi fil manam. Fakola qolallahu li ya abad Allah piye iki kok fakola kok terus piye iki piye ngene ya padha ae dhewe pun sih. Pakola qolallahu li ngono lho. Wong kok ngucap sing diimpeni ketemu karo Imam Sibli mau. Qolallahu li ya Aba Bakrin atadri bima. Imam Sibli ditakoki ketemu iki wong sing ngimpi iki mau lho. Itu rumangsane ketemu Imam Sibli terus ngomong. Imam Sibli ngendika, kala dawuh sapa Gusti Allah limarang ingsun. Dawuh sepundi? Ya Aba Bakrin. Undang-undangan Imam Sibli itu ya Abu Bakrin. Mergo kunyai Abu Bakar jenenge asmane Dulaf. Mau kan? Terkenali Imam Sibli. Ya iku Gusti Allah iku ngendika ning gone aku iki dawuh Imam Sibli. Ya Aba Bakrin. Hei Abu Bakar, atadri ana to ngerti sira bima sebab apa ghafartu laka ngapura sapa ingsun laka marang sira. Kowe iki tak ngapura, kowe ngerti sebabe. Kultu matur sapa ingsun bisa lisi amali kanthi salehipun amal kula kan Gusti. Kala lak dawuh sapa Gusti Allah, lak ora. Ora mergo apike amalmu gak. Kultu matur nes sapa ingsun.
bi ikhlasi ubudiyati kanti ikhlasipun ngibadah kula Gusti. Kala dawuh sapa Gusti Allah, la ora kultu matur meneh sapa ingsun bi haji sebab kaji kula, wa saumi lan poso kula, wa sholati lan sholat kula. Kala la dawuh sapa Gusti Allah, ora kultu matur sapa itu golek itu saya bi hijrati lis salihin mergi hijrah kula saking kumpulane tiang elek-elek dateng tiang soleh-soleh wa litolabul ilmi kula mereka mriki golek ngilmu. Kala la ora kabeh kultu moko matur sapa ingsun ilahi pabima kok mboten sedaya niku Pabi mamong kok sebab nopo kula panjenengan ngapunten menika. Faqala ta'ala maka dawuh sapa Gusti Allah taala, atadzkur ana ta eling sira kina kunta tamsi nalikane ana sira iku tamsi mlaku-mlaku fi dalbi Baghdad ana ing dalan Baghdad, fawajata mongko ketemu sira hiratan sogirotan ing kucing cilik patat afaha albat ang temen-temen ngelemesake ha ing hirah sogiroh apa albardu adem mayae. Wah ning Baghdad musim dingin wademe kaya apa kucing nganti ndrodhek. Wah iya ale utawi hirah sogiroh iku tanzawi drodok mencolot-mencolot min sidati saking bangete barat saking bangete adem. Fa'akot taha mongko kue ngalap haing sohiroh rahmatan krono sa'ake laha marang hiroh eling kue wa'at khol taha lan ngelblokno siro haing hiroh fi farwin kana alaika ing dalem mantel wulu farwin jubah ulu kana kang ana ya farwin alaika ing atase sira kowe nalika iku nganggo jubah ulu terus kucing mau mbok lebokno ning gone jubahmu mergo kowe sakake ndekne kademen wikoyatan rono melindungi laha marang hirah saghira eling fakultu matur sapa ingsun naam nggih kemutan. Faqala ta'ala mongko dawuh sapa Gusti Allah taala bi rahmatika sebab welas asihmu mau litilkal hirati maring mengkono-mengkono kucing mau rahim tuka melasi sapa ingsun ka ing sira terus tak ngapura. Jangan Gusti Allah nek ndelok hikayat iki ya tidak terduga. Mungkin wong-wong ku rumangsane sing marakno di ngapura Gusti Allah itu amal-amal sing hebat-hebat itu ternyata sepele ngono ae. Mergo nulungi kucing kademen. La ilaha illallah. Itu mulane diingi apa dawu irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wal maqalatu salasun. Maqalah sing nomor 30. Kola ai sibli mendiko juga ini dari sibli juga laudhuktum halawatal wasla lamun ngerasak no siro ngicipi siro halawatal waslati ing manisnya waslah perjumpaan ai alqurb parek ma'allahi ta'ala. Wong kok kowe kok iso ngrasakno nikmate parek Gusti Allah. La'araftu miraratal qati'ah. Yekti ngerti sira miraratal qati'ah ing paite pedhot pepisan. Kowe nek ngrasakno manise pertemuan dengan Gusti Allah, kowe iso ngrasakno paite berpisah dari Allah. Pegot karo Gusti Allah. Kowe gak iso ngrasakno kabeh. Mergo manise pertemuan yo gak roh.
Jadi pisah cek ora pisah ya biasa wae. Al-qati'ah al-bu'du. Nek wis ngrasakno parek karo Gusti Allah akan merasakan beratnya berjauhan dengan Allah. Al-bu'du anhu ta'ala. Fa innahu mongko setuhune al-bu'du anhu ta'ala iku azabun azim, merupakan siksa yang dahsyat sing agung indah ahlillah mungguing ahlillah. Atas Gusti Allah iku Masya Allah azab menurut sing ahlillah. Wa kana min du'aihi an ono iku setengah saking dungane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa Allahumma rzuqni. Duh Gusti Allah rzuqni mugi paring rezeki panjenengan ing kula njaluk rezeki apa lazatan nazari ing kenikmatane memandang ila wajhikal karim dateng wajah panjenengan ingkang mulya wa syauqi lan kenikmatane rindu ila likaika dateng perjumpaan panjenengan iki salah satu dongane Kanjeng Nabi Allahumma rzuqni lazatan nazar ila wajhikal karim wa syauqi ila likaika. Nah ya. Catet iki ngono. Wacan donga dongane Kanjeng Nabi. Ngepen diparingi rezeki iso nyawang Gusti Allah. Nggone akhirat ya. Bab sulasi bab telu-telu. Sing mau bab loro-loro saiki bab telu-telu. Wa fihi lan iku ing dalem bab telu-telu iki khamsun wa khamsuna mauidzatan. Cacahe ana 55 apane mauidzatan nasekate. Sab'atu ahbar al-ahbar sab'atu akhbarin pitu hadis pitu pira-pira hadis wal baqi liyane iku asarun hadise mok pitu liyane asar al maqalatul ula utai maqalah sing pertama ruwiya dan riwayatake anin nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iki sing hadis anahus dune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika Kanjeng Rasul man asbaha sapane wong sing isu-isuan ae dakhala fi waqti shobah tegese wong sing mlebu ana ing wektu esuk wa huwa hale utawi man iku yasku wadul tegese wadul lan nasi marang manusa mengeluh kepada manusia di kol ma'as ing rupeke kehidupan pengutpo jiwane kok sumpek faka'an nama mongko kaya-kaya yasku wadul sapa man robahu ing pangerane eman wasikayatu utawi wadul mengeluh iku lataliku ora pantes illa ilallahi kejaba marang Gusti Allah taala fa innaha mongko seduhune sikayah iku min jumlati doa termasuk jumlahe donga amma sikayatu ana dene wadul mengeluh ilan nasi marang manusa fahia mongko utawi wadul mengeluh marang manusa mau iku min alamati adami ridho iku tondo-tondo termasuk tondo-tondo ora anane ridho bikismatillahi kelawan pembagiane Gusti Allah pandume Gusti Allah taala lahu marang man marang wong. Dadi wong isuk-isuk kok wis wadul rono ya Allah kang iki pileh urip kok tambah gak kepenak kabeh ngene iki masyaallah. Aku meh usaha dodol es puter lagi mulai buka udan terus. Isu-isu wis ngeluh kesahabean menusum iku jenenge ora iku tandane wong gak nerimakno pandume Gusti Allah. Kamaru ruwiya an Abdillah ibn Mas'ud
kaya dene hadis sing riwayatake an Abdullah bin Mas'ud sing diriwayatno an Abdullah bin Mas'udin saking sahabat Abdullah bin Mas'ud kala ngendika sapa Abdullah bin Mas'ud kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala uallimukum ana to ora kepengin mulang sapa ingsun ing sira kabeh al kalimat ing beberapa kalimat ala titakallama biha kang ngendikan biha kelawan lati sapa Musa Nabi Musa alaihi salam khina jawazal bahra nalikane ngliwati sapa Nabi Musa al bahra ing laut ma'a bani Israil sartane bani Israil gak kepengin ta kowe tak ceritani apa yang dikatakan Nabi Musa ketika melewati sungai dikejar Fir'aun itu. Fakulna mongko matur kita para sahabat bala enggih ya Rasulullah tu Kanjeng Rasul kepengin kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi kulu ngucap sira Allahumma lakal hamdu iki sing diwaca Nabi ketika sudah bisa melewati laut itu. Nek kowe kepengin ora ya iki wacanen Allahumma lakal hamdu. Duh Gusti Allah, laka iku kagungane panjenengan alhamdu ta'i sekai puji. Wa ilaika lan dateng panjenengan al-mustaka, segala pengaduan. Wa antal musta'an, utahi panjenengan iku al-musta'anu ingkang disuwuni pitulungan. Wala haula, bukan mboten wonten kekuatan illa billah, kejaba kelawan Gusti Allah al-aliyil azim. Sing moho luhur tur moho agung. Qala al-A'mas ngendika sapa al-A'mas seorang tabi'i termasuk salah satu tabi'in yang termasuk al-A'mas ini. Ngendika sapa al-A'mas fama taraktuhunna mongko ora tau tinggal sapa ingsun ing maca Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim iki mundu sami tuhuna sejak mireng sapa ingsun ing kalimat mau min sakiki saka sedulur kandungku al asadi al kufi wa huwa utawi beliau dapat an abdillahi saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu iki mok cekak ngono sapa Imam A'mas itu ndak tahu mok baca Allahumma lakal hamdu wala quwata illa billahil aliyil azim cekak tok iku gampang apal-apalane. Qala al-A'mas ngendika sapa al-A'mas iki mau sing nglakoni maca iki terus atani nekani ingsun sapa atin seseorang yang datangi aku fil manami ing dalem sare ngipi tegese ana sing nekani aku faqala mongko ngendika sapa atin mau ya Sulaiman mergo A'mas ini asmane Sulaiman ya Sulaiman zid nambahono sira fi hadzil kalimati ing dalem iki-iki kalimat wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka solaha amrina kulih iki tanda kutip iki iki sing diusulno mbek an atin bos apa sing nekaniku ora disebutno pokoknya ada orang yang datang ujug-ujug kok ninggalani aku Sulaiman kalimat sing tambahi wa nastainu kangen Gusti ala fasadin ing atase kerusakan fina kang ana ing antaraning kita wa nas'aluka lan nyuwun kula ing panjenengan Gusti solaha amrina ing patute urusan kita kulihi sekabehane sempurnakan embek impen iki mang waman asbaha cuma tiga sulasi kan lagi siji man asbaha wa huwa yasku dikal ma'as waman lan sapaning wong asbaha sing isu-isu li umurid dunya mar perkara-perkara dunya isu-isuan iku khazinan susah fakat asbaha mongko teman-teman isu-isuan sapa man sakhiton iku
mangkel geding ala Allah yang atas Gusti Allah. Mangkel kok muring-muring kok ambek Gusti Allah iku lho. Wong isu-isu kok wis mikir susah perkara donya iku berarti padha karo muring-muring karo Gusti Allah. Allah Gusti, Gusti. Pundi kula niki kok ngeten iki urip kula. Wal makna utai maknane iku man hazina ala umurid dunya, sapane wong sing nyusai ala umurid dunya ing atase urusan-urusan dunya, faqad ghadiba ala Allah, mongko berarti nek teman-teman muring-muring ala Allah ing atase Gusti Allah taala. Wong sing paling rezeki Gusti Allah, sing paling kehidupan Gusti Allah, kok dene kok nyusai kehidupan dunya iku li anahu krana setune maka iku lam yardo ora ridho biqada illahi kelawan qadae Gusti Allah taala, pepesane Gusti Allah. Walam yasbilan ora sabar ala balai ing atase cobane Gusti Allah taala. Walam yu'min lan ora iman sapa man asbaha biqadari kelawan takdiri Allah li annaku lama waqa'a fid dunya, karena setune saben-saben barang wako akan terjadi ya kuluma fi dunia yang dalam dunia bahwa mengkau tahu kuluma wako iku bikodo illahi, mungkin bukan kodoknya Gusti Allah, bikodo illahi ta'ala. Sing ketiga, waman tawa doa lihoniin lihinahu fakot zahaba sulusadhinihi. Waman sapane wong tawa doa sing tawaduk dpndp ligoniin marang wong sugih lihinahu mergo sugih goni pakot berapa monggo teman-teman ilang apa sulusa dinihi 2/3 agamane karek sepertelon karek sepertelon wong 2/3 ilang kok wong dpndp ngormati wah ora karo-karoan tawaduke karo wong sugih kok antek ngono iku jan duwiluke ngantekan raine meh kena dengkul. Nek tokmu tawaduk mergo sugih iku ilang agamamu 2/3. Lah nek mergo liyane mergo dikne ya pancen ngaku piye lah. Oke. Iku li anna syari'ata karena studi syariat menas li ajri sholahihi, yang tak ono po takzimun nasi ngurmati manusia iku li ajri sholahihi krono arae sholai wong ora kok mergo suge wali ajli ilmi lan krono nek ogak mergo apike. Na ta'zim li ajli malihi, ora kok ngurmati krono arai bandane. Fa innaman akromal mal sapane wong as-shalah ahanal utawa ngurmati saleh. Kok ngurmati bandane berarti itu menghina kesolehan, menghina ilmu. Qala Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani, ngendika sapa pemimpin kita Abdul Qadir Al-Jailani. Al-Jailani utawa Al-Jili itu semuanya di Irak. Qaddasa sirruh. Qaddasa nek merujukna ning Gusti Allah, qaddasa sirruh. Quddisa sirruh utawa qaddasa sirruh. Nek qaddasa sirruh, qaddasa dikai rujukan ning Allah, tapi ana ya quddisa sirruh. Muga-muga disucikna apa sirruh pribadi ini Abdul Qadir Al-Jilani. Ngendikane piye? Titik loro. La buddha ora kena ora likulli mukminin, kedua setiap wong mukmin fi sairi ahwalihi ing dalam sekabehane kondisi-kondisine mukmin ora kena ora min salasati asya. Saking telu piye-piye perkara. Napa tigang perkara niku? Siji, amrin yamtasiluhu, perintah sing kudu nglakoni sapa kuli mukmin hu ing amr, wa nahyin lan larangan, maksudnya larangane Gusti Allah,
yastanibu sing ngedohi sapa mukmin hu ing nahi to sapa kulo mukmin. Orang itu kondisinya tidak lepas dari tiga ini. Nek diperintahna Gusti Allah dilakoni, dilarang Gusti Allah didohi, nek ditakdir Gusti Allah apa wae kudu diterimake, kudu ridho. Fa aqallu halatil mukmin, mongko tahi kidik-kidike kondisi-kondisine wong mukmin iku lahayakhlu fiha, ora sepi fiha ing dalem min ahadi hadzal asya istalasah, saking salah sijine iki-iki perkara sing telu. Fayam bagi lahu, mongko prayoga lahu kedue kullu mukminin ayal zimahamaha, to netepake hamaha kullu mukmin. Harus konsentrasi ke ini, perintahe Gusti Allah, larangane Gusti Allah, takdire Gusti Allah, dan disikapi seperti tadi itu. Nek perintah dilakoni, nek larangan dijauhi, takdir diridani. Wa yuhadditsu biha nafsahu, lan supaya ngomongi sapa kullu mukmin biha kelawan salah satu asya ini, tiga ini, nafsahu ing awak dhewe ne kullu mukmin. Wa yakhudhu lan ngalap sapa kullu mukmin al jawariha ing gauto-gauto badane biha kelawan salasah iki bisa iri ahwalihi endane kondisi-kondisine alasin kelawan telu dadi tututi karo telu alin telu pira-pira perkara iku latu telah digoleki ditupreh bisalah sati asya'a kelawan telu pira perkara al-ghina bilmuna ora iso sugih mbok tututi mbok goleki bilmuna kelawan ngelamun angen-angen Allah sugih aku yo terus brek sugih ora iso muna bidomil mim jam'u min ya ae falayaksulul ghani ghina bil amani, harapan-harapan itu umniyah minyah muna palayah sulu mengkora kasil apal hina sukih bil amanis kanti angen-angen kanti harapan-harapan bal bil kismati minallahi ta'ala, balik kelawan pembagian soko Gusti Allah ta'ala. Misalnya nek pembagian nih gua harap-harap nek ora dibagi ya gak entuk. Wa bil khidaan bil khidobi kelawan wis tuwa ade aku kepengin nom terus mbok sem fala yasulu mongko ora kasil apa memulas nyemir rambut yane godhong pacar ya mbok sembunyikan mbak isa wasihatu kesehatan bil sehat kalau obat-obatan enggak bisa ndonga karo olahraga ala tahsulu sikhatu ta'ala wa'ay wal maqalatu salisah utai pengendikan sing nomor telu an Umar ibn Khattab iki an Umar radhiyallahu anhu husnud tawaddud ilan nas nisful akli, baguse tawaddud asih sayang ail mahabbah ilan nasi maring menusa iku nisful akli, iku separuh akal. Wis, kowe kok bagus menyayangi orang itu sudah untuk separuh pinter kowe iku. Kamarwa Ibnu Hibban kaya dene riwayatake hadis rawa kang riwayatake sapa Ibnu Hibban wa Tabrani wal Baihaqi an Jabirin sang sahabat Jabir bin Abdullah anan nabi asdune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika Kanjeng Nabi mudaratun nas sedekah, mudaratun nas sedekah, ngapii wong iku sedekah ton sedekah kok mula bil kaul kelan ucapan wal alaiha ing atase mulatofah mau sawabas sedekah di koyok
ganjarane sedekah. Kene apik karo wong geneman sing apik, tindakanmu sing apik, iku padha karo wa kana lan ana Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam to'aman ing panganan. Walau lan ora tau nyentak sapa kancan ing pembantu khadim. Walan ing wong wadon garwane ora tau ngeneni ae ora tau apa meneh kok ngantek ngampleng. Ora tau dicacat. Iki bangkune apa ngene rupane. Mbakane wedhus tapi aku. Pakane. Ora tau. Nek enak didahar, gak enak ditinggal. Ora tau moyok-moyok itu. Itu salah satu mudarohnya Kanjeng Rasul berbuat baik kepada orang. Orang sing masak orang merasa kecewa. Khadim keliru ndak disentak, ndak merasa kecewa. Perempuan diperlakukan dengan halus, iki mudharah itu. Wal mudharah tu utai mudharah, ya ya mudharah iku tarkut dunya, tinggal dunya li ajrid din. Krana arai agama. Jadi aksul mudahana. Jadi ana dua istilah. Ana mudharah. Mudharah itu asalnya kok daro, hubung-hubungan. Ana mudahana. Mudahana itu lunyu-lunyunan. Mudahana itu saka aduhnu, apa jenenge lengo. Mudahana itu basa-basi. Urusane mbek urusan dunia to. Di basa-basi. Jadi ana wong pangkat terus mbok lem-lem. Jenengan kok anune kok anyar nggih klambine. Tambah ganteng sampai ngoten niku. Perlune ben dipersaeni iku mudahana jeneng, mudahana. Ngelam, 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 pokoknya itu mudahana. Tapi nek mudharah itu gak gitu. Mudharah itu urusane mek urusan akhirat. Jadi orang gelakno wong bentuk ganjaran. Ora nyakiti hatinya orang. Nyenengno atine wong. Bangsa ngono-ngono kuwi. Jadi urusane ora ana urusan donya. Istilahe mudharah. Nek urusan donya istilahe mudahana. Mulane mudahana dikecam tapi mudharah dipuji. Ngono ya. Mudahana iku dimaknani basa-basi. Iku biasane negatif iku basa. Wa husnul su'al gude apa mudharatun nas. Ya iki khus ngalim takok ning gune wong sing ngalim nisful ilmi khusnut tawadud ilan nas nisful akli khusnus su'al nisful ilmi separuh ngilmu. Kowe apik temu takok artine takokmu ya ning gune wong sing ngerti pertanyaane ya untuk ngilmu separuh. Li annal ilma karena setune ngilmu iku iso kasil bi sebab soal. Karena kamu bertanya maka kamu dapat ilmu. Yang ketiga wa husnul tadbir utawi baguse perencanaan, baguse pengaturan. Ai ijra'ul umur pengaturane pira-pira perkara ala ilmil awaqib ing atase ilmu-ilmu tentang konsekuensi iki nek tak kenekno engko kasile ngene nek tak kenekno engko ngene akibate ngene iku nisful ma'isyah. Nek iso ngatur kehidupanmu wis padha karo ma'isyah separuh. Ma'isah iku apa? Wa ya utai ma'isah iku maksabul insan. Iku penggaweane manusa alazi ya'isu kang urip sapa manusa bisa babi sebab lazi. Wal maqalatul rabi'atu utai pengendikan sing keempat an Utsman radhiyallahu anhu. Dawe Utsman mantarokat dunya sapane wong sing tinggal dunya. Tinggal dunia ini artinya kayak mau bi'an akal la sab'ah yen to ngidhiake ing wareg wal aklalan mangan mangan ora akeh wa abghadalan ora seneng asana ing pengalembono minan nas
ahabbahullah mongko demen ing man ngurus dibagi-bagi ning ngene wong sugih tapi untuk orang banyak. Kenek apa kok disenengi Gusti Allah li annahu tarakal riya wa sing tarakat dunya iku tinggal arya ing riya pamer wa tafakhur lan guguan. Wa man tarakal dzunub ahabbahul malaika. Sapane wong sing tinggal ya man azdzunuba ing dosa-dosa ahabbahu mongko demen ing man sapa al malaikatu para malaikat. Kenek apa kok dosa kok seneng malaikat nek kowe ora dosa yo. Li anahu krana setuhune kelakuan iki utawa man iku layut ibul katabah ora ngeselno malaikat-malaikat sing tukang nyatet aladzina yaktubuna sayiat sing padha nyateti ya aladzina ing sayiat ing keelekan-keelekan sing dimuangkeli malaikat iku sing elek terus penggawean iku nyatet terus ae iki durung rampung dicatet elek neh. Wah iki wong apa cah iki ngeselno awak ae. Lah nek ora tau elek kowe ora tau wis enak wong iki jan nyenengno tenan ora ngebut-ngebuti penggaweanku. Wa man hasama tama anil muslimin ansapaning wong sing megot atoma ing tama tama iku hamek-hamek anil qata'awan qata'ahu tegese hasama iku mutus qata'a mutus hu ing tama anhum saking muslim ahabbau mongko demen ing man sapa al muslimuna wong-wong Islam li annahu krana setuhune man hasama tama iku layu kadiru orang ngrusoi kulubaum ing ati-atine muslimin tama ngono. Pulak balik moro ana wong ngrogosak eh iki meh ngeki duwe aku iki masae ngono terus marah padahal ora arep ngeki omah iku ngono biyen ana sing jenenge asap iku sing ngantek dinggo pepatah Arab dinggo kalam masal atma min asap wong kuwi luwih tomak timbangane asap mergo asap itu tokoh tomak sing ora karo-karuan. Janjian yo mun nek anggere ana wong rogoh sak mesti meh awake aku iki. Ngono. Nek ana jenazah lewat muni moro ning nggone keluargane mbok menawa ana wasiat kanggo aku. Ngono. Iku wong tomak itu. Biyen niku Allah yarham abah iku janji diundang ning dindi. Iku mesti marung sik, dahar ning warung warping. Supaya ora tamak engko ngamek-ngamek. Ora panitia ra. Ngenteni disuguhi panitia. Lah tau ana wong sing ngetutno lah. Nderek abah pengajian ngono kuwi. Wis sejak ning warung. Lho iki dunia ini mungkin tidak mengirim pengajian, mesti dikeimangan lagi. Kok sudah tak marung barang ini semua ini? Oh, bahadir ini mungkin. Lho. Itu jenisnya toma itu, toma. Dia tidak dikeimangan orang. Ya, mesti itu. Mesti. Masa ngundang dia, ya aduh-aduh, tidak dikeimangan, keterlaluan itu, panitian. Ya, wes, tidak gelap, ya, wes. Bahadir, wes, mungkin mawon. Oh niki sedek engkas pun dugi mawon. Jenengan malah marung ngeten iki. Jane do mangan kabeh. Ini orang. Barang tekan gun pengajian diaturnya sak nangke napa mangka mangke mawon kula nembe mawon jantan. Wah, pengajian ngantek setengah siji. Klikak-klikik wong iki. Ya ini kok durung mangan. Ya ora mungkin ditawani dhewe lho, pendherek kok memangan dhewe ora mungkin.
ngenteni kiai ini. Si kuyu bi apa? Bi kapok pula kowe. Wal maqalatul khamisah wallahu a'lam.